Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ja'alana Allah wa iyyakum minal faizin al-aminin bibarakatil Qur'anil Azim. Amin. Amma ba'd. Sanipun para rawuh jamaah sedaya, para habaib, para sepuh ini sepuh, romo-romo kiai, kaum muslimin muslimat, kindalu menika rawuh panjenenganipun Bapak Wawan. Beliau salah satu unsur wonten ing Kodam 4 Diponegoro. Bapak Heri, Wakil Kepala Penerangan Kodam 4 Diponegoro, bagi rincang-rincang dari anggota Polri, dari Brimob, bagi sedaya ingkang sama rawuh. Alhamdulillah wonten dalu menika Allah maringi kesempatan malih pepanggihan. Mugi-mugi pepanggihan yang betul berkah manfaat dunia ngantos dumugi alam akhirah. Allahumma amin. Gesang wonten ngalam dunia niki menaipun udari kados wangsul malih kalih kados wangsul malih dhateng rumusipun para sepuh. Mangan ora mangan nanggere kumpul. Raose anget, raose adem ayem. Mila kadang kawisipun tiyang niku wanci sing biasanipun sami kempal kados hari dinten riyadi. Wonten hari raya umpamane anak 5 sugih kabeh dadi pejabat kabeh, ning mboten enten sing kumpul niku wong tuwa ngenes. Ning paribasan ora dadi sapa-sapa, ya ora nyembelih apa-apa, ya ora nyandang anyar. Ning nek kumpul rasane anget ayem. Allahumma amin. Kados dalu niki jamaah sedaya ditenggani para kesepuhan, para habaib, para kiai, ditenggani Pak Tentara, ditenggani Pak Polisi, rasane anget adem ayem. Mila kula gadah gagasan negara ki dong-donge ora sah kakean penting sing linggawe reka. Piye bisane aman, bisane sentosa. Nek mungguh cara kula niku nggon negara niki diserahke tentara karo polisi ini rampung gaweane. Ya mono ngantek ya mini niku negara diku diutak-atik direka daya werna-werna. Kok ya durung karuang temanjane, malah sering kecelik. Dirancang
werni panjang sangat. Ning ketemahan akhiripun iku malah ora dadi senenge, dadi ribute, dadi susah. Mugi-mugi mawon wonten ing mangsa ingkang badhe dumugi niki saged saestu saiyek saeka praya guyub rukun inggo negara niki saged ketingal sae dinggone ya kepenak, dirasakake nggih enak. Mugi-mugi mawon, Allahumma amin. Kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi negara niki wonten ing maos atawi mangsa ingkang badhe dumugi estu saged dados baldatun thayyibah wa rabbun ghafur. Zaman seniki niki kathah tiyang ingkang bicara soal demokrasi, dan banyak sekali salah mentafsirkan demokrasi. Tidak hanya salah mentafsirkan, tetapi juga salah meletakkan demokrasi itu sendiri. Ini ngopo kok bengi aku so bahasa Indonesia ini, guru-guru nampak tentara ini. Bahkan sering orang-orang yang bicara demokrasi dalam rangka justru menolak demokrasi karena memaksakan kehendak sendiri, memasang kehendak diri. Harus begini, harus begitu. Nek jari kula, demokrasi itu sekarang sudah tidak pada tempat dan waktunya. Demokrasi itu ada pada ketika kita membangun negeri ini. Bagaimana kita membuat undang-undang, bagaimana kita harus membuat lambang negara, bagaimana membuat falsafah negara. Dan itu melalui proses yang namanya musyawarah dan mufakat. Dan secara demokrasi sudah tertuang dalam UUD 45, bendera merah putih dan 5 butir Pancasila. Dan itulah demokrasi. Pada saat sekarang sudah tidak ada demokrasi lagi, karena semua harus sesuai dengan aturan dan perundang-undang yang berlaku. Ini namanya. Saat ini demokrasi terus demo jaluk tuntutan ini, kono jaluk tuntutan orang dituruti ngamuk. Lah kok demokrasi kok ngamuk? Iki jenis demokrasi capendi. Milo monggo kula jenengan sedaya sadar bahwa dalam rangka kita bernegara, urip brayan ning negara iki kudu jembar atine. Jaman kok ning negara, omah-omah niku mawon nek ora jembar atine nggih remuk 2 dina kok. Lah pripun wong sing jenengane wong lanang duwe watak dhewe, wong wedok duwe watak dhewe. Lho niki nek padha mboten padha jembare niku mesti geger terus. Sing wedok karepe ngene, sing lanang karepe ngono. Wah, akhirnya ngene karo ngono. Ora tahu ngono-ngono. Ini umpamane kula jenengan aweh nggon kangge wis ibarate atine wong lanang dikok separuh nggo sing wedok. Piye karepmu? Atine wong wedok jinggo separuh gek wong lanang. Ayo padha bareng mlaku. Senajan sing lanang niku doyane soto, sing wedok doyane kok bandeng. Ora perkara. Sing siji nggarap tambak, sing siji gawe kandang ayam. Alhamdulillah.
Wong sakniki niku mboten. Aku seneng ini kowe kudu seneng kaya senengku. Lah apa iso nek kaya ngene iki watake wong dhewe-dhewe kok. Akhire napa? Geger ora meneng-meneng. Dong nek umpamane padha sedare ngono kepenak kok. Ning warung wong loro. Wong telu karo anake, wong papat karo anake loro. Anake njaluk es krim, sing wedok pengen soto, sing lanang golek iwak laut. Ya wis karek pesen dhewe-dhewe, ora usah kudu kowe padha karo aku. Nek koyo ngono carane ya remuk dunyane. Semanten ugi teng negara niki. Negara niki mung siji, donya iki mung siji ning kon dinggoni kali Gusti Allah sedaya makhluke. Alase mung siji, ula manggon ning kono. Macan ya manggon ning kono, kirek manggon ning kono, celeng ya manggon ning kono. Lho niku ora tau rebut nggon kok. Celulu ono celeng liwat. Oh celeng. Kuncuk meneh wasu. Enek meneh ulo, enek meneh kidang. Lho niku kok ya do urip kepenak kok ning niku kok. Rada disukne minggir rono. Kok umpamane kidang kepethuk macan, ya wis sewang-sewangan dalan aku tak bentuk kene. Ora mangke pedhukan. Nek dijak patu bingung. Kowe kok mateni aku kepiye to, Jon? Lah wong piye wong pancen panganku ki kowe. Ya ora rampung-rampung. Nek nyatane ning alas niku nggih padha urip dhewe-dhewe. Sing kidang ya ijek manak pinak, sing ula ya duwe anak pinak, sing kirek celeng ya ijek pirang-pirang. Nandak kene kono ora ana musuhan. Allahumma wong kewan wae iso tentrem kok menungso malah do geger dhewe. Karepe wong liya ora dikeki ora domani. Kancane ora domani. Kok malah kepenak kewane kok. Padahal ning alas niku ora ana aturan, gak ana DPR. Gak ana KPK ning ngono kuwi. Ning kok ya kepenak uripe kowe. Ning kene iki ora ditonton menungso wis pinter kabeh. Jarine ngendikane Gusti Allah, fi ahsani taqwim. Allah membangun menciptakan manusia dalam bentuk yang paling indah. Disempurnakan dengan akal dan pikiran. Dan juga ditambah dengan hati perasaan, roh yang menjadi jiwa dalam kehidupan. Guayane. Ya ini bentuk apane iki. Ini nyatane kok malah sing gawe ruwet kok omong kok. Gusti anaknya dokter pirang-pirang niku. Rumah sakit ditambah gede pirang-pirang. Rumah sakit RSI Sultan Agung dibangun gede. Lu kurang jembar mergo kakean wong loro. Padahal rumah sakit niku gadah Universitas Islam Sultan Agung. Ngetokne dokter mi sudah dokter ngertaun pinten-pinten. Lu kok wong loro kok tambah kata. Iki apa goblok kabeh dokter iku ya. Ora jajal ya anakne kejaksaan, di anakne kehakiman. Lho niku wong balelon niku ya tambah nemen, malah tambah ukeh-ukeh niku. Malah zaman mriyen niku zaman awal-awal negara niki didekake niku malah durung ono korupsi niku. Korupsi apa melarat kabeh. Zaman sakniki wis do pinter kabeh, sekolah dhuwur-dhuwur. Ngantek seleksi tiang mlebu DPR niku kudu lulus niki lulus niku. Ngantek mangke tengene tiang badhe dados jaksa agung, dados hakim agung niku mulai seleksi pinter-pinter niku. Wis ditakoki mbek DPR ngono. Akhire DPR ngomong ngoten
dilantai mbek presiden. Lu ngono iku yo negarane sik kaya-kaya ngene iki. Idem-ideme ono apa? Ora ono apa-apa. Yo meng ora rukun. Nek gelem rukun ngono dene kepenak. Umpamane wong korupsi niki gelem rukun ngono ya apik dong. Korupsi duit 1 triliun didumke karo sampeyan alhamdulillah. Nah dikantongi dhewe kuwi eleke kuwi ning ngono. Lha yo wetenge iki yo sepiro, kantong iki yo sepiro. Akhirnya napa? Menungso zaman saniki niku ketika bayi diulang. Nalikane piyambake teng TK diulang pun dadi pun lulus ning perguruan tinggi pun kebrak ulang. Bangsa pun tuwa niku bangsa wis pinter niku dadi gendeng meneh. Balik kaya bocah cilik. Mila monggo kula jenengan sedaya ndongakne muga-muga negara iki ketemu karo sing digoleki. Allahumma amin. Ya Allah kula nyuwun kesang berkah istiqomah panjang umur selakar ibadah bina dengan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rahmanu ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Kadang-kalane kados kula ngeten iki mung yem-yem wis do sabar, wis aja kakang kula, wis sing dawa ususe sing jembaratine yo sing akeh ibadahe wong donya iki mung sak sementara ora selawase. Wis paribasana dadi wong kere tradaan ora apa-apa, anggere sregep ibadah sesuk ning swarga. Lek kula ngeyem-ngeyem niku ngoten, ning hakikate kula dhewe yo urung iso nglakoni. Aku nek ora duwe dhuwit mumet. Nggih. Mila sampai kapan niki kula lembentung ati ler bruntak karo kahanan niki ngantek kapan kula mboten ngertos. Wong aku dhewe yo durung iso kaya sing tak omongake. Yo nek masalah nggih pripun nggih. Wong sing do ning Jakarta ngoten niku nggih mboten nate ngaji ngeten iki pripun. Akhirnya hati niku mung digebaki karo hal-hal sing ndadekake kepinginan urip kepenak ning donya, ora tau mikir hal sing mengko apa sing kudu dihadapi nang akhirat. Akhirnya golek alasan, golek pembenaran apapun yang dilakukan rumangsane bener. Ing mongko enten dawuh nek wong wis paribasan kupinge gak tau krungu adzan, gak tau Quran, ora tau krungu nasihat agama, lah ya gampang wae wong keblusuk nang neraka. Senajan namung selapan sepisan, ojo ngasih orang ngaji babar pisan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
bersama bahwa dalam kehidupan ini tentu mboten saged sakarepe dhewe. Mergo wong brayan kudu karepe wong akeh. Contone kaya wong numpak mobil angkot niku lak mboten iso sakarepe dhewe. Kudu karepe wong akeh. Sing siji medun ning Mraken, sing siji medun Pedurungan, sing siji medun Jowar, sing siji medun Pundi Mali. Nek kaya kudu medun Jowar kabeh lah sing ane Durungan piye? Nah kudune yo nek wayahe kono medun ya kudu mandek mobil. Ra ngoten nggih. Iki nggih iso kepenak. Ane wong sakniki niku karepe ora kudu padha karo inyong kabeh nggih. Aja ana sing ora akhirnya nggih gegeran terus. Nah sing dadi korban niku nggih rakyat kaya sampean kuwi ting petombong tok. Ana korupsi mung krungu beritane. Delok televisi ana koruptor ditangkap karo KPK dengan sekian miliar telah disita. Dan tidak pernah dapat berita yang kedua bahwa uang yang sekian miliar telah dimasukkan ke kas negara atau untuk pembangunan infrastruktur niki kangge niki mboten nate mung krungu kabare entuk sitaan ning gak ngerti meneh kanggo apa kuwi sing disita. Iya apa ora? Aja-aja dikorupsi dhewe. Mula kula ngantek ngomong kali tentara niku, mboten tentara Pak Wawan tapi ini aku nek cara-cara aku urusan korupsi ono narkoba dari narkoba serake tentara rong sasi beres wong dibedil sapa sing ra wedi bedil wong aku wedi. Wonten sing nyanjang ngeten, gatute tentara korupsi biar tentara saja yang korupsi yang lain tidak. Karena meminimalisir sakit mau lokalisir nek sing jenengane penyakit ning donya niku ora iso diguwak yo ora iso. Kaya otok-otok niku dipentet niku mentukene terus ngeten niki. Mboten saged diguwak. Wong maksiat niku teng donya mesti ana kanggo nyoba wong sing ahli ibadah. Lah nek donya ki sepi ora ana maksiat, sepi ora ana perkara. Wah. Jenenge ora donya. Kuburan. Kuburan wae saiki sing gawe Indohoyo. Ora wong-wong sing ora genah kuwi omangan nyaplak ning linggih patrokan ora edan niku. Menungso wis doranti perasaan koyo ngene njur kapan le mari. Mulane dungi nek kula umpama yo nglamun kula niku umpama aku dadi presiden jan ora kakean perkara kok. Tak serahke tentara mbek polisi rong sasi lampung. Kakean lembaga, kakean nopo malih sing kudu iki kudu ngalih mrih. Wah ya malah ngambake lahan korupsi nek koyo ngene iki. Apa meneh Departemen Agama mohon ki kathah jare tapi aku ora ngarani lho nggih. Ngaku yo nonton ning TV kuwi. Jadi ana sing pirang pengin do korupsi. Malah kula gak ada rencang kula piyambak niku sing ngomong dhewe. Apa ora edan iki? Lah sing ora agama njur kaya ngopo? Ning awake dirasa susah. Sing penting awake dhewe ngaji nek mati swarga penak. Mula kula niku ora bingung. Ana korupsi sekian triliun alah entekno negara ora apa-apa. Sing penting aja ngrogoti iman alhamdulillah. Lah kula nggih bingung malih niki ada kebijaksanaan baru dari pemerintah Pak Jokowi niki. Pemerintah ada MOU semacam kesepakatan atau perjanjian yang harus dilaksanakan dalam era Pak Jokowi ini. Tentara kon ngurusi pangan. Nah aku ya gumun tentara kon ngurusi sego. Iki piye ceritane? Wis ana menteri pertanian, wis ana menteri ekonomi, wis ana menteri perikanan, iku Dul Susi sing tak udut kuwi lho. Nah, lah kok isih ana narkon ngurusi pengairan, Masya Allah. Kula nate setunggal wekdal
liwat ten mergi ten Jakarta. Pada satu saat niku tiang kata nembe seneng ngerayake hari jadi nopo di Jakarta napa. Kula liwat udan niku kula numpak kendaraan dari bandara menuju satu tempat ngoten niku nglangkungi sungai. Ngertos sungai? Kali lho Dul. Niku sik kebak banyu. Kathah tentara teng mriku niku ngangge kaos loreng niku katokan dilingkis ngriki. Niku semi ngeruki larahan-larahan ning pinggir kali. Lah kula niku wallahi kula niku ngantek nangis ngeten. Ya Allah Gusti. Tentara yuk gaweane kok ngeruki sampah ki terus. Terus Menteri Pekerjaan Umum ning endi? Dong iku ora gaweane dudu kuwi. Iki dong-donge pemerintah ki piye to urusane? Urute ki piye? Gini nek tak dawake nganti esuk. Ya tak ngaji sik wis urusan iki kok tak rembuke dhewe karo Pak Tentara. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya. Niku nak cari basane awake dhewe niku nek kepingine ngono ya omah ning jero omah nyur kahanane terang dinglang nek perlu padang bulan. Dadi kepenak ning jaba ya penak ning jero penak. Nek urip kok jaman sakniki niki ibarate kaya dene wong ning jero omah ning wayah udan. Ning jaba ora penak. Nah, nek wis ning jaba ora penak kudu usahake piye bisane ning jero omah ki penak. Alhamdulillah. Ya nek paribasan sing didelok mata sing dirungokke kuping sing diampirung sing dicap karo ilat wis ora enak, sing penting atine iku tentrem. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Wis kono kuwi kencek kaya ngapa sakarepmu berduli, sing penting atiku tentrem madhep maring Gusti Allah. Nek ana wayahe malaikat Israil teka, aku wis siap, wis tata nuju ning alam sing tentrem lan ayem. Nggih. Zaman sakniki niku sing paling tentrem di berbagai pelosok dunia niku mung ngen kuburan. Ngrika wis ora ana wong pati. Ana wong niku mbiyen dadi bojone. Nyur mati, ora sedelok nusul. Ning mbiyen kula ngertos niku piyambake niku bendina geger mawon. Urusan apa wae dadi perkara. Ngantek waune niku piyambake nate nglairke lan ingkang ping pinten kula kok suping. Niku nggih nyeneni karing sing lanang. Lah ya opakmu rasane koyo ngene larane iku kolakuamu. Batinku lho kok ora mbek kowe to. Kok senane kok maidu wis ora ngene kok. Lah sing lanang ya ora trimo, lah rumangsamu ki piye? Aku tak rewangi teko rikil kaya ngene ya ben kowe uripmu penak. Ije ora ana rumangsane. Mangsamu aku memene ora untuk kowe ora untuk bintang film. Walah, sapa sing gelem karo dapurmu? Niku batin. Akhirnya bangsa mati niku dijejerke delalah niku. Kula sangene gitu. Kono nek arep padu-padu ora. Wong kok senengane kok kaya menenge kok nek wis modar. Nek umpamane awake dhewe niki tentrem atine niku wis ora perkara. Wis lara kok atine tentrem niku penak. Terus yo gampang mari kok. Loro tentrem atine. Malah ngantek ana wali niku gerah niku mboten nyuwun mari. Ya Allah Gusti kula dipun paringi sakit kados niki. Kula nyuwun mboten sah mari. Sebab napa? Tiap dinten tiang sakit niku kan disakitin niku Allah maringi kanugrahan napa? Di ngapura dosa.
nek kowe ora kuat. Wong kowe ngelu wis ngamuk. Aku ngelune koyo ngene, aku duwe dhuwit 100 tak dokoke senteng kok ya ora ono mesti mbok entek ning ndi kowe. Mbok digoleki ana lanang koyo ngene rekasane kok ya ora gelem nulung. Mbok mujiti, mbok ngeri, mbok golek wis ngamuk. Niku lara sediluk tur ramiro kuwi. Apa meneh lari lara rada nemen wah ayah selakaruan. Mila para rawuh kula jenengan sing penting saiki niki dandane ati piye bisane iso tentrem dhewe. Rabbana ahsin lana zahiran wa batina ma'a husni dalli fi hadratika ya mannan amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim. Nek kepengin omah-omah genah, nek kepengin urip ning negara kepenak niku syaraté pertama dasar awal niku ati sing tentrem. Undang-undang diganti ping 21. Kae DPR RI Komisi 3 sing bendino gawe undang-undang gantino ping 1000 ning nek atine ora didandani wis nyantek kiamat ora bakal genah donya iki estu kok. Contohnya kaya pemilu, biyen dipilih DPR, rumasane ora penak. Saiki dipilih rakyat langsung ijara penak. Balik ke meneh ana sing ngusul dipilih DPR, ana meneh ngene. Waduh kaya ngene iki piye negara kok uncek perkara undang-undang rakyat itu kapiran do kaliren kok ora ditosi. Nggih mboten. Diulak-walik. Kaya sekolah nih. Zaman Menteri Pendidikannya Pak Daud Yusuf ini diulak-walik seragam ini ngalahin. Wong kok ora karu-karuan. Kadang sing mboten penting niku diurusi wong saiki kuwi. Ning sing penting malah ora diurusi. Rawuh jamaah sedaya ingkang minulya. Kaya wong mantu ngono sing dipikir iku engko ora udan, engko tratake apik, listrike gemebyar. Ora mikir dek nenek wong mantu iku sing nomor 1 ku ongkos kanggo blonjo gawe masak-masak lan sak piturute opo rampene wong mantu. Sedina, 2 dina, 3 dina, seminggu betetet mung dandan soal tratak noto lampune wis murup, tratake wis kepasang, janur wis diplengkongke, mburi ora ana wong masak. Dayo teko. Nah akhirnya mestine nggih bubar ketawuran ora karuan to. Iki mantu karepe iki piye to, wedang sak cangkir ora metu. Sego sak puluhan kok ya ora ono. Pengumuman sing arep nyumbang go mulih meneh. Nek bubar to kaya ngene iki. Nilombo wong niku sing rada menah sithik iso milih endi sing kudu didhisikake, endi sing kudu dikerekake. Nek mbon kaya ngeten iki kepenak uripe. Alhamdulillah. Ora-orane kok umpamane njaba ora sempurna, nek wis masak-masak ana, mbok mangan ning latarke ora apa-apa. Wong sing penting mangan ki wetenge wareg. Ora kudu kaupang kok. Para rawuh jamaah sedaya yang minulya. Mugi-mugi mawon kula jenengan sedaya ndonga kanggo awake dhewe diparingana ati sing tentrem. Amin.
lir ilir tandure wosumilir kok ijo royo-royo tak senggo penganten anyar jangan penekno blimbing kuwi ulunyu penekno kanggo masuk tututira tetira kemitir bedah ing pinggir domono jlumatono kanggo sepo mengko sore jembar kalangane bumbung rembulane tak surah mila ati sing paling penting diteteki aja ngantek itu ati niki nggone ning jero ning piyambakan niku dimensine mboten kaya awake ning lahir niki dadi senajan ning jero niki iso mencolot tekan ngendi-ngendi wong awake dhewe teng mriki niki tengok-tengok ning kene atine kadang ning omah mergo mikir mau lek mrene niku do gegeran karo bojone. Lah ndi pakmu arep ngaji ning kiri. Ngaji entuk apa? Wingi nene ngaji, iki ngaji, sok meneh ngaji jajal. Iki nek umpamane tak urusi anak mesti dudeng klaeng kaya ngono. Piye? Penak menluwan wong. Ate ngriki tanggal-tanggal mbek ngaji ning mikir. Bojoku kuwi cangkeme. Masuk. Nun sewu kula rada kebrojok malih. Donge wis tak rem-rem kok. Omong sing alus. Kaya wong Solo kae. Wong Solo yo aja meneh omongane wong bedile wae alus. Nek jo bedile wong Semarang dor, nek kono dor. Kiai kok cangkeme rusak kaya ngono, celemang-celemong benjik celeng asu. Kase yo kok sithik tadi. Niki wong sembayang ngoten kok. Wis ditonton genah tekan masjid sekarang madhep kiblat paling-paling sembayang yo 5 menit. Allahu Akbar. Atine niki mulai meneh ning omah. Oh iya. Duitku kari ning tangan. Nek ditemu bojoku serang balik meneh. Dalekku ngumpetke sak pore malah lali ning kathok. Muntar dikumbah, wah mesti ditemu bojoku. Nah iki aku sing tidak mau werna-werna, ijeh duitku ilang. Nasib. Ya Allah, pripun niki? Niku ndur pirang-pirang. Dadi akhire sembahyang niku mugi wis 3 rakaat Bapak. Ora mergo sangka mantengi ati maring Gusti Allah, mergo pancen atine sik kerining. Niku nggih sering kok. Wonten wong khusuk. Wis ora tau mikir apa-apa. Gaweane sendingkluk ngadepi santri. Wis ngimami. Dene kadang-kadang iki dereng saged mapan atine. Wah, ayo. Nek tak sawang tak rasake kok ora ana kiai kaya aku ya. Aku ki wong anteng, wong khusuk, wis ora ngopeni apa-apa. Nek kiai kok do kasak ora karuan. Wah, aku jenenge kiai top dhewe.
Wah, nasu kau. Iya, itu malah koyok ngene. Kadang-kadang nggih sering koyok ngoten niku. Wong awak niku nyawang wong liya ora apik, yo awake dhewe sing diapi-api. Niku lak ndur ibarate kaya niku dongeng sing pun bolak-balik kula. Dongeng kene niku ana wong telu sembayang ning ngalas. Imame weruh jaleng liwat. Caleng. Lah makmume sing iki muni ngene. Sembayang kok ngomong. Sing nomor telu meneng kaya aku. Wong telu batal kabeh. Jadi wong kene rembugan iki ora usah gegeran. Kula nek mireng nika tenggene TV niku. Soal napa sing kudu dirembuk ning DPR iki aja ditokke ning kono to. Rakyat megah mikir pancen ora kuat mikir pancen ora nggone mikir barang sing iku wis diwakil nang wakil rakyat DPR. Kono rembukan dhewe ning kono, aja ngamuk-ngamuk liwat TV dirungokke wong sing ora mudeng perkarane. Nggih kathah niku. Anggota DPR komisi niki, fraksi niki mengke ngamuk-ngamuk njaluk iron. Wis ora sadu kakan pete sing dapurmu wis dibayar akeh. Wis kono dirembuk piye aku mesti penting weruh apike. Nggih napa mboten? Nggih. Senengane ngower ning kono kudu ngene njaluk iron. Apa gentenan wae aku tak dadi DPR dul. Karambungane rong dino. Geten lah. Wong kebijakan yang harus diambil dan harus diputuskan dimusyawarahkan di tingkat DPR lah kok diomongke ning TV dirungokke karo Sahlan karo Paiman karo Paimin Sutina lah ngerti apa akhirnya Sutina rembukan karo Paiman nah mungkin ning delok TV ki isine apa tok mbah kok aku diurang mudeng aku ki ndelok kok ndelok ya. Oh, padha goblok ya kan. Encane kene iku pripun? Golek pemimpin sing kira-kira duwe ati sing genah niku angel. Sak rakyat negara elek kabeh nek pemimpin genah niku sak negara insyaallah dadi apik. Wong sak negara apik kabeh nek dipimpin wong sing atine ora genah niku sak negara dadi bubar ketawuran elek kabeh temenan niku. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Mula dadi pemimpin siji aja nganti duwe watak sing bingung, aja duwe watak sing ragu. Ojo duwe watak sing banci-banciladan. Iki wasiate Kanjeng Nabi. Nek kaya ngono insyaallah genah rakyate makmur negarane. Allahumma. Mau dipun ngendikaken kali Pak Wawan bahwa rakyat Indonesia ini punya karakter yang sangat agak sulit dikompromi. Kalau misalkan ada masalah maunya harus segera diselesaikan, harus segera disempurnakan, gampang marah. Padahal negara niki niku ijo royo-royo jamrute khatul istiwa atau katul istiwa. Mestine nek urip ning nggon ijo royo-royo kudune duwe ati sing ayem. Nah kok ora, nah umpamane awake dhewe niki kok urip ning negara sing entak-entak padang pasir terus kaya apa? Ora jajan nek dipikir dawa lak kaya ngono. Ngene monggo Pak Presiden kerja sing genah, DPR kerja sing genah, wis ora usah kakan ini itu kakan penting sing dirembuk rakyat niki mboten napa-napa. Wong mangan ora mangan ya wis biasane kaya ngene iki ya ora apa-apa. Wayah ngaji ya mangkat ngaji, sembahyang iso sembahyang. Dene umpamane ana tambahan sing kepenak ya alhamdulillah, ora ya ora kae iki. Nggih napa mboten? Malah
kadang kalane rakyat niku digawe ajang golek wah, digawe ajang pamer diri. Naudzubillah min. Muga-muga mawon kula jenengan sing penting noto ati sregep ibadah awake waras. Soal duit niku kadang ono kadang ora, wis biasa. Ora usah dadi perkara. Duwe duit nek awake ora waras ya ora penak. Apa meneh duwe duit awake mati. Tambah ora penak. Mulane ora ketang awake dhewe ranti duit, sing penting waras, sing penting panjang umur. Ya Allah panjenengan gantosi kula niki lahir batin sarana mana saekan suci. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Rabbana aghsin lana zahiran wa batina ma khusni dhalli fi hadratika ya manan. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Bidawamil ma'rifah ti'atim liqa'ana bihadratika ilahana ya ilahana. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Niki pun meh poso. Poso niku maknane ora mangan ora ngombe. Iku nak jenenge poso awake. Nek poso atine ya aja ngantek nggunakake kauta iki kanggo laku sing dandekake bentuning Gusti Allah. Mula poso iku kejaba ngempet mangan ngombe ya kudu ngempet karepe ati nek nerak paring laranganing Gusti Allah. Mula Kanjeng Nabi ngendika akeh wong poso ning intuke kaliren. Para gampangane ngono. Mergo napa? Poso-poso wayahe barmah isya iku wayahe traweh. Malah nyetel Indosiar isine dangdut. Oh, lah ora karu-karuan. Iku panjen tontonan sakniki niku mboten enten sing mendidik. Kadang-kadang niki nek cara wong biyen sekarang sakniki niku tuntunan dadi tontonan, tontonan dadi tuntunan. Sakniki jajal umpamane ana acara sing dinakake teng TV jarine hiburan masyarakat niku terus kesimpulane apa? Ora ono. Umpete tapete do nyanyi do guyon cekekean. Sing Nazarudin Saiful Jamil sapa meneh iku? Wes kuwi isine iki wong cekekean ora ana urutane kanggo dandani rakyat nentremke negara niku mboten enten. Niku awet esuk nganti arep turu. Lah wong niku mendina anggere nonton disetel isine kuwi nonton
niku dijejeli perkara sing kaya ngono, akhir-akhirnya lek ngaji niku iso lali kabeh. Pak Yai nasihat kon sabar kon syukur ilang kabeh melu cekek ning kono karo sok imam. Ngajian tenan. Iku lak paribasane wong ngaji niku lak cara wong niku nambal ban. Ini kene ditambal ban nyeklu ora karuan basa wis liwat kono kuwi dicoblosi bane meneh. Lah aku yo kesel ngono nambal. Ya Allah Gusti. Akhirnya kiai zaman saniki niku melu-melu njuk ora bisa dadi kiai sing ikhlas. Pula ngono nambal ban meneh nambal kene ngene remuk gegerku. Wis ngene wis ora perkara sementing pani pira. Mulai zaman saniki kathah kiai sing pasang tarif. Diundang ngaji niku mesti ana regane niku. 3 juta bisa perangkatin. Mboten enten Pak Yai nembis wonten namung kareh 3 juta panitia niku. Ya sing 1,5 juta nggo utang tak pakai sak waya-waya. Oh ya ono kiai sing bentuke koyo ngene. Wong ngono kuwi ya. Masya Allah. Ino kabeh padha dene sabare. Kiai-kiai ya kudu sing sabar. Nek ngomong jenenge wong ngomong kuwi ya arang ya ngomong umat niku nggih kaya ngomong bocah niku. Aja jeleh, ya aja kesusu, sing telaten, sing hati-hati, sing sabar, sing gemati. Mergo kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Zaman saniki niku kiai niku ora akeh sing mboten sabar. Dadi mung arep pamer tok nek dhek kiai, ning ora merduli karo santri. Zaman Kanjeng Nabi sebagai sedo pertama kali sing digatosake umat. Malaikat Jibril matur, panjenengan sampun dipun bikake lawang swarga Kanjeng Nabi. Mun dipanggihke kali widodari, mun dicepaki kali pinten-pinten werni-werni. Kanjeng Nabi ngendika, umatku piye? Sakniki mboten. Urusan ya aku sing penting penak santri sakarepe niki. Lo tunggu dinunga muga-muga kula panjenengan sedaya paring ana pitedah panjang umur, paring ana sehat wa afiah, rezeki ingkang halal ingkang kathah, barokah, paring ana sregep ibadah istiqomah. Nek wayahe poso melu poso, dene wayahe traweh melu traweh. Traweh pinten Pak Yai ya nek iso 20. Ora iso ya kebangetan ming paling-paling setengah jam kok. Terus ya ora ragat apa kira-kira ana rukuk ku pembayar ta ya ora kok. Sujud ya ora bayar. Nek umpamane 20 rekangan kok tambahake ganjarane. Alhamdulillah. Oh niku sakniki usume 8, ya wis sak karepmu. Sing penting rak traweh, nggih napa mboten? Dene kuwi pancen karepmu 8 ya sak karepmu. Sing penting ki gawe tentrem negara, guyub rukun sayek goproyo. Muga-muga iso dadi berkah makmur sentosa Allah. Para rawuh jamaah sedaya, sepindah ngaturaken dhateng Pak Heri, Pak Wawan ing sampun rawuh. Beberapa anggota dari kepolisian juga sangat telaten ini hadir di majelis. Mudah-mudahan majelis ini diparingi majelis yang barokah. Amin. Mugi-mugi sedaya ingkang nembe sakit paringi enggal waras. Ingkang nembe nglamar kerja paringi dipun tampi. Muga-muga ingkang nembe takun lari-lari wanci sinau paringono lari-lari pikantuk ilmu sing manfaat. Muga-muga damelan sing wonten paringono damelan sing berkah kangge ibadah. Muga-muga akhir paringono husnul khotimah.
Allahumma sholli ala Muhammadin syafi'ina wa alihi wa sahbihi abadal abidina. Allahumma menarawuh pangapunten lagi mboten sasalaman rumiyin. Kula nyuwun pangapunten dan saya nyatakan kepada Pak Wawan, Pak Eri dan beberapa anggota yang ada di sini bahwa semua yang saya katakan tadi dari awal sampai akhir, terutama yang berhubungan dengan pemerintahan, itu tanggung jawab saya sendiri. Jangan takut nanti ketut-ketut mboten niku tak tanggung diri, dan ini akan saya pertanggungjawabkan sampai kiamat. Ngaten nggih. Terus tidak ada tendensi apapun, saya hanya menyuarakan rakyat, saya hanya menyuarakan hati rakyat. Mudah-mudahan ini bisa menjadi sarana untuk kita memahami situasi yang benar dan benar-benar dipahami. Allahumma amin. Semanten yang pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.